Spesial kembali ganggu Mama Bella sing duo bos baja minangkan majikan lo musim paling sayang dewek. Warna Production. Masih dibikin spesial buat Mama Bella, binaan majikan lo musim paling sayang dewek. Keudahan
Najan metu awak abang dimanja orang dilelara ia sun kawin karo sira yen arep mili dunya lagi bengen aja gelem karo kita Suki sundu wong ganteng nang pasira gelem.